Ora iso basa, ora iso ndodok. Dugal warisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih Dik kula kali sampeyan teng mriki ngojo-ojoki. Nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep balila karo negara Ngamarta. Didangu karo Werkudara sebabe apa? Ning kono ana Durna ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng mriki enten kula kali sampean Panakawan do brubut goleki kula karo sampean. Bagong nggawa pacul. Gareng nggawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampean niku ajeng dipacul sirah sampean. Oh, lole. Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja wonten dawuh ya. Oh, iki antasane ora tok oyak. Ora tok bondo karo krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta. Sing cilaka eyangmu saka ning pun Kakang. Ming tilik tok. Iya Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo Yang ya. Ya wis kono ngabekti karo ku Yang drunane Yang Bakti. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbak. Oh, antasena tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Nger. Tak gegem dadake jimat. Simbah Patih bektiku katur. Iya. Nger tak tampa pangestuku tampan ana tak gegem, Mbak. Pun boten sah omong. Niki wonten Linmas sing teka mriki. Nggih, Dik Patih. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teko Siadi rawuh ana ing Jangkar Bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Garukaca ngendi dadi ratu ning Pringgondani. Monggo wiwit pawiwahan nalika semono Kakang ora rawuh. Iya Dimas. Lah, aku kok duwe rasa mangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Garukaca. Mula tumuli aku budal saka ing Randu Gombala ngampiri Kakang Antarja ning Jangkar Bumi wigatine ya Kang yo ora ketang sedhela niliki negara Pringgondani. Ora ketang sedhela niliki adimu le. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Iwang semono mangdi nuluih ana sasmin lan ingsun jagat wasisaning Bathara paman Harya Sengkuni. Ayo dadake kagiat pengliru si paman manira piji wenten kajengan manira paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun kira anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjaring alun-alun katempu ing Samirana kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing Plasa Jenar cumadung dawuh kawula nun. Paman Harya Sengkuni nggih. Dadi parananggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakite negari Ngastina. Mula diage matur marang manira samendhang aja nganten ing karempit paman Patih Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhakipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka. Katempu ing marang muka boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken suka marawata suta raos sing manah. Boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi
lan diprayogaken anggenipun Paman Haryo Sengguni lenggah majaning datul negari Ngastina. Kula ana ngesta putra padha paduka anak Prabu. Namung derang sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Haryo Sengguni. Bobo Bandurna sarawujeng andika Bobo Nebaning Sukalima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawipun Bobo Bandurna Bobo Nebaning Sukalima. Ah, kandhak blekuduk semalu gembal semorante hawela lha nuning nggih tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane skala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Anak Prabu Duryudana sembah kula nggih. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekejapno anggen jengandika lenggah Bapa Bandurna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawujeng andika Koko Prabu Karna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka ing Awangga tebih saking rubeda. Sasamunipun ing Raka prapteng wonten ing mriku gumana musik. Mangkemanahipun ing Raka ing Awangga kejawi namung ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekejapno anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartowarma prayogano nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lho Ji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartowarma. Derang sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan lan mratakno mrika dang ingsun nganggo dang gandung sibuh. Aja nganti ning padha saur manuk. Jeneng Manira diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu payaman kula Koko Prabu Duryudana. Wangsul dhateng sanipun paman kula sajenar Bapa Bandurna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing datul negari Ngastina. Monggo dinten sak mangke sanes dinten pasewakan ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Nanging ingkang putra wantun hamboyongi dhateng para sepuh supados kempal wonten madyaning Datulaya rikelenggan sak mangke paman kula sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggih. Semutu maratap raos sing manahipun ingkang Bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu bilih rikelenggan sak mangke ingkang Bapa katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Tambuh wonten ing margi manahipun ingkang Bapa badhe wonten dawuh menapa gandeng sak mangke sampun kepareng sowan ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu mboten wonten ingkang kula gegadang kejawi amung miyos sing pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina wonten paridamel menapa dene paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Monggo nggih kula aturi paring dawuh ingkang tetela dhateng ing Bapa ing kepatihan semanten ugi ing Bapa ing Sukalima. Kados kula jangkah-jangkau anggen kula sowan wonten ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina enggal Prabu ingkang kajangka. Mboten wonten ingkang gumana wonten salebeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima kejawi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Gandeng samangke ingkang Bapa sampun kepareng sowan. Tumunten kula cumadhong timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun.
Menawi kepareng kawedhane ngawatah tuntut kababarna ing bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina. Yayi, mboten benten kan pangandhanipun para sepuh paman Sengkung itu ing bapa Panembahan Durna. Nadyan ingkang raka ing awangga semanten ugi. Namung nyadong timbalanipun Yayi Prabu Ngastina. Nadyan sakmangke ingkang raka kaparinga kewajiban minggah arga medhun jurang. Kula mboten badhe selak wonten menika dawuh Paduka Yayi Prabu. Mila ingkang saking menika Yayi tumunten ngababarna menapa wigatosipun dening Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalawan adat ingkang sampun kepareng mbabaron ingkang sejati dhateng neraka ing awangga Yayi Prabu Ngastina. Bawadurna wonten timbalan Kakang Prabu Karna ing awangga. Nggih, wonten sabda pangandika Paduka menapa Yayi? Hari kelegan samangke kula ngawontenaken pasewakan menika mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Miwah kula mboten badhe ngrembak kanalindranipun ingkang putra Ngastina menika babar pisan mboten. Lelampaning sampun kelampah watara setunggal candra kepengker. Ingkang tansah gumana musik wonten manahipun ingkang putra Duryudana. Satemah ndadosaken boten jem-jem tuwin boten ayem anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Gegawangan lelampaning ingkang sampun kelampah ingkang sakmangke badhe ngganggu damel kanalindranipun ingkang putra Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi dipun keparengaken ingkang bapa nyuwun priksa lelampahan menapa menika teka Paduka paring dawuh ingkang mekaten bawan wonten timbalan setunggal candra kepengker. Kadang-kadang kula para Pandhawa misuda dhateng anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ing pringgondani. Kamuktanipun Gatotkaca ingkang kaparingaken dening para Pandhawa menika kula wau tumrap kula ndadosaken gidhuk tuwin tumrap kula ndadosaken kawatir durga mangsa salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Sabab saking menapa saking petanganipun ingkang putra Ngastina lelampanipun para Pandhawa utamanipun kadang kula Jodipati anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika namung akal ukilipun para Pandhawa anggenipun kepengin blengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Satemah Ngamarta saya sentosa satemah Ngamarta kegiatanipun wuwuh matikel-tikel krana sasampunipun negari Pringgondani linenggan dening pun Gatotkaca tanwandi ke bawah keperintah negari Ngamarta ingkang mekaten sedaya para punggawa nayaka lan prajurit miwah kawula Pringgondani sami sumuyut nungkul dhateng pangrehipun para Pandhawa. Akalukilipun para Pandhawa ingkang licik kados mekaten menika ingkang dadosaken kuwatir salebeting manahipun ingkang putra Duryudana. Tanwandi menika badhe ngangembet dhateng lampan pinjang ingkang badhe dipun lampahi sesarengan antawisipun Kurawa lan Pandhawa inggih menika sami-sami nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menawi saya wuwuh kegiatanipun para Pandhawa, saya sentosa para Pandhawa, saya kiyat para Pandhawa. Kuwatir raos sing manahipun ingkang putra Duryudana pinjang wonten ing Bratayuda ludes keles datanpa sisa Ngastina sak jajane wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa. Bila nalika semanten kula tau tate dawuh kaliyan Paman Harya Sengguni miwah Bapa Durna supados damel srana wurungipun Gatotkaca anggenipun jemranata wonten negari Pringgondani. Ewa semanten gagar wigar tenantuk karya kalih lelampahan ingkang sampun dipun sagahi dening Paman Harya miwah Bapa Panembahan Durna. Paradene cabaring damel boten saged hangjodak dhateng Gatotkaca nipun lenggah wonten negari Pringgondani. Inggih kula kemutan nalika Paduka anak Prabu paring dawuh supados kula kaliyan Kakang Panembahan Durna damel srana sakmangke supados Gatotkaca sampun ngantos kelampahan madeg nalindra wonten negari Pringgondani kanthi sarana putra Paduka ing Traju Trisna inggih menika Prabu Setija Buma Narakasura. Nalika semanten dipun damel urup-urup
supados damel daredah wonten ing pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca ewadene anak Prabu Stija Bama Narakasura ugi gagar wigar mboten saged murungaken garwa anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani ing angka kalih nalika semanten kula kaliyan Kakang Penemban Durna angicuk-icuk utawi damel dukanipun Kadang Braja inggih menika pun anak Mas Brajadanta ewadene sakmangke kanthi cara menapa kemawon nyatanipun gagal mandheg wonten ing margi anak Mas Brajadanta ing glagah tinulingging permalang boten saged damel srana supados Gatotkaca wurung anggenipun dados nalindra malah anak Mas Brajadanta kapuping rana Madyalaga sareng pejah sampya kaliyan anak Mas Brajamusti nggih kula nuwun pangapunten iku partikel ingkang sampun kula aturaken nyatanipun boten saged damel srana wurungipun inggih menika pun Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani malah sakmangke paduka ngrembak perkawis menika malih kula nuwun sewu menapa badhe wonten dawuh ingkang paduka ngendikaaken tuwin paduka sampiraken dhateng bapa ing kepatihan menapa ing kedah kula tindakaken kula namung sendika ndederek mboten nedya swala ing dawuh paduka anak Prabu Ngastina nggih papan iku sing ajeng kula rembak madaning Datraya sekawit kula sampun munjuk atur nek ati kula mboten lila kula mboten jejem kula mboten ayem nek kelingan lakon Gatotkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani wong sawangsul sampun kula aturaken nek kabeh niku ming dadi akalukile Pandhawa supaya iso blengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta. Mila gandeng sakmangke menika sampun wonten setunggal candra Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani ning tasih wonten kaludhangan supaya Gatotkaca lengser keprabon supaya Pringgondani madheg dhewe aja nganti dadi siji kaliyan negaring Ngamarta. Mila kula ngrawuhaken para sepuh menika supados paring iku partikel kados pundi kedah kula lampahi lan srana menapa kedah kula tindakaken supados Gatotkaca saged lengser saking Prabu negaring Pringgondani paman kula sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggih kula nuwun sewu lajeng kanthi cara menapa malih ing kedah katindakaken jernyatanipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngaturaken kalih perkawis tuwin kalih sarana anggenipun badhe damel lengseripun wayah Gatotkaca ewadene gagar wigar setunggal sinuwun Tritraju Trisna angka kalih adipati ing glagah tinulinggih menika pun adipati Brajadanta lajeng menapa maling kedah kula tindakaken menapa maling kedah kula aturaken kula nuwun sewu nggih kula sampun boten saged nggadahi go partikel kinarya dados sarana lengseripun Gatotkaca ewadene kula nyuwun pangapunten sesepuh wonten negaring Astina menika boten namung ingkang bapa piyambak nanging ugi Kakang Durna Kakang Durna menika ugi sesepuhipun para Sata Kurawa lan sesepuhipun negari Astina mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Penemban Durna ing Sukalima sinten ngertos Kakang Penemban Durna menika saged mangertosi lan gadah margi supados sakmangke Gatotkaca menika saged lereh kepraboning Pringgondani Paman Arya Sengguni menawi kula mekaten kula atur nyekecaken anggenipun lenggah Bapa Penemban Durna kula wonten dawuh nggih mboten badhe ngambali damel dados aturipun ingkang putra Ngastina kula nyuwun iku pertikelipun Bapa Penemban Durna kados pundi supados sakmangke Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negari Pringgondani menika saged lengser keprabon saengga Pringgondani saged merdika mboten kebawah keperintah negari Ngamarta Bapa Penemban Durna kandhak bleguduk suwalu gembol semerante hawela lha nuwun inggih Ger kula nuwun sewu estripun wali paduka menika ndhawuhi bab ing kados mekaten menika kala wau geseh kaliyan kabrahmanan kula geseh kaliyan kapanditan kula jenyatanipun ingkang Bapa Sukalima menika jejeripun brahmana kula menika kedah suci lair lan batos kula ati lan ati kula kedah makarti boten kenging geseh lan boten kenging tumindak ingkang sak boten sak mestinipun ingkang malih saking angger-anggering kabrahmanan nanging wa semanten gandeng jengandika anak Prabu Ngastina menika sampun paring dawuh dhateng Bapa ing Sukalima dosa menapa menawi kula boten saged ngaturaken
menapa ingkang tindakaken supados sakmangke Gatotkaca lereh kepraban ing Pringgodani? Kula suwun. Bapak dina kepareng ngulir budi kasah dhateng kadewasan. Kula pitados srananipun Bapak Durna menika mangke saged kasembatan damel srana Gatotkaca lereh kepraban ing Pringgodani. Oh nggih. Ewa semanten menawi mboten kasembatan, kula nyuwun pangapunten lho, Ger. Jernyatanipun menungsa menika dipun wenangaken budidaya. Ewa dene pambudidayane menungsa menika tasih kawon kalian kodrating Wang Mahanasa. Nadanipun budidaya kados menapa? Nek keparinging Gusti kodrataken Gatotkaca jumeneng nata wonten negari Pringgodani. Lestari lestantun nirbaya nirwikara. Menika ugi srana ing kula tindakaken mboten badhe kasembatan. Nuwun sewu Kakang Duna. Pripun Dipati? Sing baku sampeyan yakin mawon. Sampeyan iku madhep-mantep duwe srana pripun Gatotkaca supaya lereh keprabon. Janjane geseh kali hati kula lho, Dik. Wong nyatane Pandhawa menika murid kula. Kurawa nggih murid kula, teges Gatotkaca menika putu kula dhewe. Kula menika jejering wong tuwa, kudune kula menika bungah, kudune kula menika seneng nek putu kula iso lenggah dampar keprabon ing Pringgodani, putu kula iso mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Denda. Nuwun sewu, marem-mareme wong tuwa iki nek nyumurupi putune iso dadi ratu, iso mukti ning bebodro dhewe. Niku nek cara kula gawe marem, gawe ayem. Nek menglingsir keprabone wong tuane utawa mbahne kuwi nek cara kula gampang mawon. Gatotkaca niku ya wong kepenake wong urip. Ora rekoso, ora bebodro, ming pawitan nglintir karo tinggalane mbahne nggih menika Prabu Trembuga tumuli dados Nalendra. Kaya ngoten kok gawe marem niku mareme sing pundi kula tak takon. Nek sing jeneng anak, nek sing jeneng putu niku gawe marem, nek iso yasa dhewe, iso gawe dhewe, iso mukti dhewe tanpa ngadang-adang warisane wong tuwa utawa mbahne. Niku nek cara kula iso gawe marem. Wong Gatotkaca niku nyatane ya ora iso gawe marem. Tur jumenengake Gatotkaca niku dadi ratu teng Pringgodani menika dados klilip tumrapipun anak Prabu Ngastina. Lho, mangke piye? Niki bab niki ajeng kula rembug. Oh nggih, monggo kula nderek mawon. Dadi klilip sebabe napa? Merga tumrap anak Prabu Ngastina niku akal ugi le Pandhawa nggone kepengin blengket negara Pringgodani kalih negari Ngamarta. Men Pandhawa saya sentosa, men Pandhawa saya kuat. Monggo sing jumenengake ratu Gatotkaca menika Dewi Arimbi. Sing jeneng Dewi Arimbi niku metu wedok. Wong wedok niku ora duwe warisan apa-apa. Wong wedok niku tembunge cara desa niku ming macak, masak karo manak. Niku tok mawon. Mboten nuntuk wong wedok kok gadang-gadang warisan niku mboten entuk. Cik Patih. Kula nuwun sewu lho, Dik. Napa sing dingendikake dening Adipatih menika klintu? Kula ngerti dhewe dasar-dasare Gatotkaca dadi ratu wonten negari Pringgodani. Niku merga Braja Denta lan Braja Musti niku mboten gelem kamukten negari Pringgodani. Angka loro merga wis padha natau tate sumpah karo Dewi Arimbi ora kepengin hukum negara Pringgodani. Mula Gatotkaca dadi ratu teng Pringgodani niku ora perkara Pandhawa kepengin blengket negara Pringgodani niku mboten. Ning perkara Dewi Arimbi niku susah. Ngawruhi karo kahanan kawulane negara ing Pringgodani sing padha pating sebar ora karo-karoan merga ora ana Nalendra ingkang disembah. Monggo jejering Nalendra kuwi sinudarsana. Nalendra kuwi ditulak dening para kawula. Lah nek negara sing ora ana ratune, mesti wae kawulane pating blengkrah ora karo-karoan. Nggih, Pun. Nggih. Perkara niku di-stop tekan semanten mawon. Di-stop niku napa? Dindeke tekan semanten mawon sing bagus sampean saniki mangandhake pripun carane supaya gawe srana Gatotkaca niku iso lereh keprabon. Lho, dijukuk mawon. Gatotkaca niku nuwun sewu, anak Werkudara. Monggo anak Werkudara niku cacahe 3. Nggih. 1 Antarja, 2 Gatotkaca, 3 Antasena. Nek gunake srana wong sing luwih enom tinimbang Gatotkaca gagal, ora bakal lakon mergo Gatotkaca mesti wani. Ning gunakno wong sing luwih tuwa saka Gatotkaca. Nek ngoten bapakne, mboten. Terus sinten? Digunake mriku pun Antarja. Antarja niku anak mbarep, Antarja niku anak pembayun, anake Werkudara sing mbarep. Niku kanthi srana kaya ngoten niku mengke Antarja digawe urup-urup atine. Nek Antarja wis murup atine, Antarja bakal wani karo Gatotkaca. Nek Antarja wani karo Gatotkaca, mesti bakal dadi daredah antaraning kadang Jodipati utawa anak Jodipati. Nek wis gegeran antaraning Antarja karo Gatotkaca, oh kula kinten mesti mangke Gatotkaca tumuli badhe ngawon kaliyan Antarja.
upama Gatotkaca ngalah karo Antarja nuwun sewu ateges sing dadi ratu Antarja padha mawon Pringgondani ya dadi darbeking wong Pandhawa pripun Dik Pate pripun Antarja dibujuki niku kula nuwun sewu supaya gawe srana nglengserke Gatotkaca ning ora dawuh karo Antarja kaya dadi ratu aja nganti Antarja kepengin dadi ratu ampun ngantos diwenehi tembung-tembung utawa ukara-ukara sing Antarja niku mengke aja nganti kepengin dadi ratu golek pengadilan tumraping wong tuane inggih menika Werkudara weh apik niki ngoten nggih Kakang nggih miturut kula kok penemu sampeyan niku sae lho pendhita kondang monyor-monyor padake ampun nyeperekke mula napa sing kula aturke niku mesti kasembatan Antarja digawe nesu njaluk pengadilan karo bapakne kena ngapa anake sing nomor loro sing dadekke ratu kok ora anak sing pembayun kok ora anak sing barep mongko janjane apa-apa kuwi mung dhewe urut pembayun panengah tumuli ragil ora kok panengah sik didadekke ratu kok pembayune ora didadekke ratu utawa sing barep ora dadekke ratu lho niku srana sing gampang supaya gawe panas atine si Antarja nggih niku wis cocok terus sakniki sing ajeng mangkat teng jangkar bumi gawe panase Antarja sinten nah gandeng kula wis ngaturke igo partikel monggo anggenipun badhe damel panasipun Antarja menika wis ngaturke caranipun panjenengan sing budal teng jangkar bumi gawe panas Antarja kok kula lho lah sampeyan nyambut gawe napa kok meneng wae lah nggih kula niku pate arupa pate niku ya duwe gawean ora sapenake dhewe ning apike kok wong loro oh nek kula ampun Dik Pate mengke nek nganti kawanguran dening para kawula lho Begawan Durna kok tumindake kaya ngono Begawan Durna kok tumindake elek oh badhe banger bacen asmanipun Begawan Durna mula kula perkara igo partikel kula aturake ning sing nindaki utawa sing laksanake Adipati Haryo Sengkuni nggih ngaten nggih napa mboten apik wong loro sampean dhewe mawon mbok wong loro mawon sampean ijen mawon wong kendaraane ra iso nggo boncengan kok ngayal oh nggih pun ngaten mawon kula gawe panas Antarja digawe supaya Gatotkaca niku dianggep wong sing mulang sarak anak nomor loro kok diakah-dakah lungguhan sira tumpan kendangan dengkul anggepe apa Pringgondani kuwi pantes dilungguhi Gatotkaca lho sing kudu lungguh dampar sing kudu nampa kamekten niku anak sing barep dudu sing tengah niku mawon sing dienggo srana supaya Antarja niku mengke nesu kali Gatotkaca nek pun nesu pun budhal teng Pringgondani gawe geger Pringgondani sampean mboten sangat melu-melu Dik Pate nonton saka kadohan pripun babare lelampanipun oh ngaten sinuwun wonten dawuh menawi sampun dipun ngendikaken Kakang Prembanduna mesinipun paduka sampun mangertos nggih kula condong kula mathuk lan kula gathuk namung samantuna sampun kantos sami daya diniya kula suwun kanthi sanget supados anggenipun sami bidhal wonten ing kasatriyan jangkar bumi mboten namung Paman Haryo Sengkuni nanging lebet Bapa Durna kekalihipun bidhal wonten ing jangkar bumi supaya saya mantep atine Antarja anggenipun kobong krana dipun bebujuk dening Bapa Durna lan Paman Patih Haryo Sengkuni supados Antarja boten narimakaken dhateng Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten Gari Pringgondani ngandel ora rak wong loro ta iki mangkat wong loro ora usah dadak siji-siji mangkat wong loro nuwun sewu nggih kula sowan menika wau sampun migren ateges mbok menawi mangke mboten dangu malih kula menika badhe vertigo lho kata-katane iki mbok ya sing apik oh menapa kula kedanderek Bawa Durna kedah bidhal menawi Bawa Durna mboten bidhal atau kesampean nglirewakaken mulai sampun dados dawuhipun Narendra Ngastina oh inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai badhe wonten pangandikan menapa mumpung kantun panjenengan ingkang dereng paring pangandikan kula badhe matur namung menawi dipun paringaken radi majengan iki kula munjuk atur kula semanggaken estunipun kula boten badhe munjuk atur babagan perkawis menika namung gandeng kula dipun dangu mila paripaksa kula munjuk atur sapaduka Kyai Prabu Ngastina kula semanggaken pangandhanipun Gusti Prabu Karna ing awangga menika babagan perkawis menapa mboten tebih kalih sami dipun rembak wonten Mandaring Datulaya
Inggih menika anggenipun Nyai Prabu menika nggadahi raos kuwatir, raos mboten jenjem miwah mboten ayem. Nyumurupi anak kula ing pringgondanipun Garukaca lenggah dampar keprabon ing pringgondani. Kula nuwun sewu Yayi, kanthi dasar menapa? Dene paduka ngaraosaken raos sing mboten ayem tuwin mboten jenjem. Upami paduka menika kanthi dasar nggadahi panyokra bawa bilih. Menika akal utilipun pendho anggenipun badhe mblengket negari pringgondani. Kula nuwun mapunten. Upami mekaten kula nuwun sewu. Panjenengan menika Nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegesipun dana picis. Sugih pandu-pandu menika Nalindra ingkang ngababala raja. Mesinipun boten badhe jireh getih wedi mati. Wateking ratu, wateking Nalindra menika nggadahi kewajiban ngelar jajahan. Nek pancen boten sarujuk, nek pancen boten matuk Garukaca menika nggak dampar wonten negari Pringgondani. Meskipun paduka menika jumangkah bedah negari Pringgondani. Anak kula Garukaca alih dipun krincung sukunipun dipun bondo, tanganipun ageng dipun pejahi. Menawi paduka saged mejahi Garukaca, tartemtu panjenengan mukup negari Pringgondani, ateges Pringgondani dados panguwaosipun negari Ngastina. Ing mekaten Ngastina saya sentosa, saya kukuh, saya bakuh nggadahi wadyabala. Inggih menika wadyabala saking negari Pringgondani. Kula nuwun sewu. Sareng kula midhangetaken wiwit purwa madya lan wusananipun rembaganipun negari Ngastina menika namung kados rembaganipun Lari Alit. Namung kados rembaganipun Lari Alit ingkang meri kaliyan lare sanesipun. Paduka menika ngebaripun kados dene Lari Alit ingkang meri dhateng para Pandhawa, meri dhateng kamuktanipun anak kula pun Garukaca. Waduh, Yayi, nuwun mapunten. Wonten ing masawaken menika kathah lho ingkang sami rawuh. Para nayaka, para punggawa, para kawula kabeh jabak kados mekaten menika sami midhanget sabdanipun Nyai Prabu Ngastina. Nai paduka menika rembagan kaliyan para sepuh sing nuwun sewu jiwane kaya bayi niki. Nek nganti kampireng dening para kawula lan para nayaka sami ngraosi, sami nyenyeda nyanyacak dhateng asmanipun Nyai Prabu Duryudana sinten ingkang badhe lingsem mboten namung panjenengan. Ning kaya kula nika ya bakal melu isin. Kaya kula ya bakal melu isin ing atase kula menika. Kula menika senopati. Pakaryanipun senopati menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Lah nek pancen ratune menika nggadahi penggalih kados mekaten menika kula nuwun sewu kantun dawuh kemawon. Kakang Prabu Karna kula nyuwun patinipun Garukaca kula bidal. Enjing kula bidal sonten kula mboten saged ngaturaken mestakanipun Garukaca sampun ngantos kula menika dipun dapuk senopati. Sonten kula bidal enjing kula mboten saged ngaturaken mestakanipun anak kula ing Pringgondani, trimah kula lereh dadi senopati ora ana gunane Karna madeg senopati wonten negari Ngastina. Ning gandeng kula nuwun sewu. Panjenengan sampun kerut, sampun larut dhateng rembaganipun wong sing licik, wong sing ora duwe kewanen. Wanine nyuduk saka mburi, menika kula nuwun sewu, kula wirang, kula isin. Wirang kula mboten menapa dados senopati negari Ngastina. Ning wirang kula kok dina niki kula dadak melu sowan, rembugane kaya bocah-bocah dipun sekecaken utawa langsung Pangestu para awan wonten dawuh. Kakang Prabu Karna ing awangga duka. Ngoman-oman dhateng ingkang putra Ngastina Duryudana. Panjenengan menapa supe dhateng pambeganipun ingkang raka ing awangga. Piyambakipun menika menawi boten gathuk, menapa boten cocok, miwah boten mathuk. Tertentu paring duka ingkang kados mekaten menika. Kula nuwun sewu, wong wis tuwa-tuwa kaya ngene kok dinekke bayi. Mak tratapati kula. Nek dipikir-pikir kula niku ya isih kaya bayi. Napa nggih, Cek Pati? Nggih. Sebabe pun boten ajeng kula omongke. Niku kabeh wis do nglakoni. Oh, nggih. Samangke pancen penggalipun anak Prabu Karna menika kados dene lilin. Wih, ulang tahun kuwi mantas. Menawi kenging panas tu muli dadi ajer, menawi kenging ngadem tu muli dadi kempel. Samangke dukanipun anak Prabu Karna menika sampun ngantos dipun penggalih. Tartemtu mangke kalih utawi 3 dinten malih sampun lega penggalihipun tu muni sowan malih wonten negari Ngastina. Lajeng rampatan ingkang sampun dipun rancang mriku kala wau. Tumrap kula dipun laksanaken nggih, dipun laksanaken. Kula nyuwun murinanipun anak kula Antarja wonten astanipun Bawa Durna Paman Harya Sengguni.
menawi wekaten kelilana bidal wonten ing kasatriyan jangkar bumi supados sak mangke damel urup-urup manahipun anak kula wayah kula pun Antarja kula semanggaken Baduna kula aturin ngodha lampahipun para sata kula lan Paman Patih Haryo Senggoni. Oh inggih saged dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan nggih. Kula semanggaken Kartomarma wonten timbalan ngadhawuh. Bodhana kang padha sibeng sun kundur kedaton kawula nesta akan dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Ingsun nedya manjing telung kedaton kula nesta akan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula. Purna gati ning parangkilan. Sanata kundur kedaton jeluk saking gambaran kula kenapit gambaran gading. Kadharaken sangganing para Bancedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandura tindak Nyosi Nararata nganti kaya gumebyar busananing Sang Sri Nararata wau Bandurna. Pripun Dik Patih? Sampeyan pun wis ngaturake go vertikal ngersanipun anak Prabu Duryudana. Monggo niki kula kalih sampeyan tumuli pinasran kewajiban kudu iso gawe srana malih tingali angger ing jangkar bumi. Pun sampeyan boten usah kuwatir. Kula sing ajeng ngomongi kalih putu kula pun Antarja. Mesti mawon Antarja badhe bangun miturut kaliyan menapa sing kula aturaken. Mergi Antarja menika anak Werkudara, Werkudara menika siswa kula. Selagine wong tuane wae manut karo Begawan Durna apa meneh. Putune mesti bangun miturut karo napa sing kula dawuhke pun anak putu kula pun Antarja. Nggih, ning sing atos-atos. Sampun ngantos kadenangan dening sinten kemawon. Niki kudu sing pripun lho Dik Patih, merga ning nganti mengke kadenangan dening para sata utawi para Pandhawa. Oh, kula kalih sampeyan isin wirang bebarang ing atase kula ora sampeyan iki wong tuwa kok ngaja-aja karo bocah supaya wani karo gerangane supaya ora nrimake karo kanca dadi ratu wonten ing Pringgodani. Nggih. Gur wonten dawuh. Dawuh karo adi-adimu yen to laku iki laku dedemitan tegese aja nganti kawistara dening sapa wae ya nggih. Nek janjane kula ora mathuk, janjane kula ora gathuk. Kalih penemune Bapa Prambandana kalih Paman Sengkunine gandeng sing dawuh niku sinuwun Prabu Duryudana. Nek nganti kula selak dosa napa sing badhe kula sandhat. Samboten-botene kula badhe kapikantuk paukuman saka Koko Prabu Ngastina. Mula ora usah dadak kowe bingung kang dadi atimayu lumarep ana ing jangkar bumi. Ngurup-urupi atine Angger Antarja supaya ora nrimakake Garukaca ngene dadi ratu ning Pringgodani. Nek ana bobol boroting lelakon sampeyan kudu wani nanggung, Bapadana kudu wani nanggung. Nek enten bobol boroting laku kadenangan dening para Pandhawa niki mengke krewekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ora sandadak wanangati ayo mangkat dina iki nggih. Sawi kula dherekaken Kakang Prambandana. Awi Dik Patih sampeyan mang budhalien kula untat-untat sotaning manahipun ingkang wayahing jangkar bumi. Eyang janur gunung kadingaring teka yang penembaning Sukalima rawuh wonten ing kasatriyan ingkang wayah ngaturaken pambagi kono krami Kanjeng Eyang. Oh, iya nggih. Putuku wong bagus Antarja. Ndak tampa kowe ngaturake pambagi tumrap Eyangmu ing Sukalima ora liwat pangestu ning Eyangmu Tambanana ya kula naga Pakinda. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, wayah Mas kula tampi dawah sami-sami. Katuran dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih Plasa Jenar. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Eyang ing Plasa Jenar. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun nirawan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Oh iya Irawan. Tak tampa kowe ngabekti karo mbahmu Sukalima ora liwat pangestune Eyangmu ing Sukalima Tambanana ya Irawan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang Patih bekti kula kunjuk. Inggih wayah Mas Yasarata kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih. Sampun boten kirang prayogi
Nyun mapunten, Eyang. Sekawit kula sampun munjuk atur janur gunung kadingaren. Dene paduka Kanjeng Eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing jangkar bumi. Menawi kepareng kawedharing kathah wonten wigatos menapa nanging rai wadi monggo. Kanjeng Eyang kula dherekaken manjing wonten salebeting kasatriyan pepanggihan catur netra kelawan ingkang wayah pun Antarja. Iki ngene ya, Ger. Sejatine nggonku prapta ning kasatriyan kuwi tilik marang kararjaning putuku Antarja. Merga jejering wong tuwa kuwi duwe rasa ora mentala. Jejering wong tuwa kuwi duwe rasa welas asih kalawan putuku Antarja. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh mekaten. Lho iya. Lelakon ingkang sak candra kepungkur, lelakon sak candra kepungkur. Nalika adimu Gatotkaca dijenengake ana ing negara ing Pringgondani, monggo akeh sing padha ngandhakake yen to sira ya kuwi putuku Antarja ora sowan marang negara ing Pringgondani. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atine mbahmu ing Sukalima. Lho, Antarja kok ora sowan ing Pringgondani kuwi apa sebabe? Apa pancen duwe rasa ora seneng karo pawiwahan ya kuwi jumenengane si Gatotkaca? Apa pancen ana rasa ing ginebeng ana ing atimu? Jejere kowe kuwi padha-padha anake si Werkudara. Monggo kowe tinemu pembayun, monggo kowe tinemu mbarep. Ning sing dimuktekake ana ing negara Pringgondani lah kok Gatotkaca. Ing mestine Werkudara ki kudune metung yen to anake mbarep durung iso dimuktekake, anake sing mangka loro ya aja nganti dimuktekake. Mengko ndak ana ketuwan rasa meri marang sak pepadaning putra Jodipati. Nyuwun mapunten. Mula ping dipun ngendikaken Kanjeng Eyang menika mboten jumbuh kaliyan manah kula. Lho, iya nggih. Ora sejatosipun anggen kula mboten sowan menika mboten gadhahi raos meri kaliyan kadang kula ing Pringgondani Yai Gatotkaca. Menika babar pisan mboten. Namung panci wonten bab ingkang mboten saged kula tilar wonten ing kasatriyan jangkar bumi. Wekasan kula sampun munjuk atur kaliyan Kanjeng Rama ing Jodipati, Rama Kyai Werkudara. Bilih kula mboten saged sowan wonten negaring Pringgondani. Nanging ceking raos kula mboten badhe wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani pun Gatotkaca. Eyang menawi paduka ngendikaken menika kula wau mboten leres lan sampun ngantos paduka Kanjeng Eyang menika ngobak-obak banyu bening katentremaning para putra ing Jodipati. Ora Ger, ora duwe niat aku bakal ngobak-obak katentremaning para putra Jodipati babar pisan ora ya mong sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkok. Monggo sing lumadi ana ing negara Ngamarta, utamane ana ing Pringgondani mau sayekti barang sing bengkok ing wajib dijejekake. Bengkong liripun kados pundi? Lho, cetha kabeh mau digawe karo bapakmu si Werkudara. Cetha yen kabeh mau digawe dening wong tuamu para Pandhawa. Lah, bapakmu Werkudara kuwi tumindak kaya mengkono mau merga saka diojok-ojoki karo kadang-kadange kabeh. Ya kuwi wakmu Darmakusuma lan pamanmu ing Madukara. Nganti Werkudara jumenengake Gatotkaca ana ing negara ing Pringgondani mau sajektine pancen wis dadi niate para Pandhawa. Pancen wis dadi niate para Pandhawa. Nggone gunakake si Gatotkaca dadi srana blengket negara ing Pringgondani supaya manunggal marang negara Ngamarta. Bab perkara kuwi ora tak rembug, Ken. Kuwi bener tumraping para Pandhawa. Monggo nggone gawe karti sampe kok supaya Pringgondani kuwi tiba ning panguwasaning para Pandhawa. Ning sing perlu tak rembug ana ing kene kuwi kejaba kowe kuwi dadi anak pembayun, tegese kowe kuwi dadi anak mbarep. Inggih. Mesthine sing kudu dimuktekake kuwi anak mbarep dhisik. Lah kok dadi Antarja sing tinemu tuwa dilangkahi dening Gatotkaca sing tinemu taruna. Kuwi tumrap aku ora bener. Kuwi tumrap aku ora bener. Mengko mundak dadekake salah kedaden tegese rasa ora trima tumraping si Antarja kalawan si Gatotkaca. Lah mula kang saka kuwi bab iki perlu tok kanjihake. Dipun tanjihaken kalian sinten Kanjeng Eyang? Lho, kalau bapakmu si Werkudara kuwi. Mergo ngene ya, Ger. Saka petunganku aku kira caket banget karo bapakmu. Aku ki cedhak banget karo bapakmu. Ya kuwi si Werkudara. Mula aku ngerti lambe atine si Werkudara kuwi aku ngerti. Werkudara kuwi kurang bener gone gula wentah lawan anak. Tegese tak upamake mban cindhe mban siladan. Yen Gatotkaca dimban cindhe yen Antarja Antasena dimban siladan kuwi wis ketok banget. Merga pendak-pendak ana kanugrahan apa wae, pendak-pendak ana wahyu apa wae sing digayuhke si Gatotkaca ora tau kok Antarja kuwi digayuhake kanugrahan dening wong tuamu Werkudara. Ora durung tau to.
Durung tau kowe iki dimuktekake ngawibawa. Durung tau kowe iki diketokake ana ing sanak kadang mitra kawruhing para Pandhawa. Sing diketok-ketokke mesti Gatotkaca. Sing diketok-ketokke mesti Gatotkaca. Dideng-deng kaya kendang, digol-golke supaya ketok ki ming Gatotkaca. Lah, kanthi cara kaya mengkono mau sejatine apa yang ditindakake dening Werkudara mau ora bener. Ora bener mergo dheweke nggunakake cara sing ora adil tumraping wong tuwa. Monggo wong tuwa ki kudu adil tumrap anake. Anake 5 ya kudu adil. Kabeh dimuktekake ya dimuktekake kabeh. Kabeh diwenehi brana picik ya kabeh kudu adil. Kuwi wong tuwa sing bener. Ning yen Werkudara kuwi mujudake swijining wong tuwa sing kurang bener, mujudake swijining wong tuwa sing ora pas. Lah, yen kowe meneng wae ming sarwa nrima, yen putuku Antarja ki ming sarwa nrima, apa sing dilakoni dening si Werkudara lan sing ditindakake dening Werkudara mau. Wah, lah sok kapan lemu arep ketok, Nggih? Sok kapan lemu arep menjila? Sok kapan lemu arep disawang karo para Pandhawa? Ora ana wektune mergo kabeh wis padha nyawang Gatotkaca. Lah kudune Gatotkaca ki disingkirake. Nek Gatotkaca disingkirake, kowe lagi ketok ana ing mripating para Pandhawa. Nek kowe ketok sik mukti ya kowe dhewe, sing ngrasake ya kowe dhewe. Mbahmu ki meng ngelekke karo kowe. Dadi wong ki aja mung nrimo. Nrimo ki bener. Ning ana watese. Ngono lho. Nuwun sewu wayah Mas. Napa sing dingendikake ingkang Eyang Sukalima menika leres. Tumrap kula nuwun sewu ingkang Rama menika kurang adil lan kurang bener. Lah wong anake mbarep kemawon dereng dipun muktekaken kok anak nomor 2 dimuktekke. Lha nuwun sewu meren to. Dadi bab sing ora prayoga. Nuwun sewu. Nek pancen ingkang Rama menika mboten saged adil tumrap anak-anakipun. Menika anak diwajibke ngelingake karo wong tuwa. Ewadene wong tuwa ora iso dielingake nggih, monggo anggenipun badhe tumindak. Ning sing baku napa sing dingendikake Kakang Premban Durna menika mujudaken satunggiling srana. Anggenipun jeneng andika menika pados pengadilan kaliyan ingkang Rama inggih menika Raden Werkudara. Heh. Kuwi lho nggih, kudu tak eling-eling. Lah nek kowe sarwa nrima, kowe sarwa nampa apa sing dilakukan dening para pundhenmu Pandhawa? Wah, lah tekan jaman kapan wae ora bakal ketok. Tekan jaman kapan wae ora bakal disawang dari pepundhenmu para Pandhawa. Nek ora dina iki kowe kudu ngelingke wong tuamu Werkudara, utamane para Pandhawa kudu tumindak adil karo anak-anake Antarja. Gatan mobah, gatan musik nganti kaya Pratima kencana. Raden Hanantarjaya Raden uga Bagindo nalika semanten ing batos andhahar pangendikaning Begawan Durna parandening mangke jroning batos datan wantun ngupaya pengadilan kaliyan Kang Rama nggih satring Jodipati Raden Werkudara tempah cawuh perang antawisipun batos ing badhe tumindak awon liwat batos ing badhe tumindak sae satemah bingung bingleng ngengeng kengangrangan Sang Antarja kaya dene wujuding peksi ingkang wis mabur saking kurungane satemah suwung ponang kurungane dadak sakuling mangke kawis tinggal cumrot saking dirgantara naling dereng tawang gantungan Prabu Godhayat memancing angganing Sang Antarja kacarian putra lamun ngawekasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratinta oh jagat dewa batur Eyang Mremban ana apa nggae putuku Cak Bagus Antarja selaminipun anggen kula mapan wonten ing jangkar bumi menika embanipun tiyang tilem Eyang Mremban Durna ingkang saged anggugah dhateng raos pangraosipun Antarja jebul selaminipun kula menika dados atmajanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati kula tansah dipun kiwakaken embanipun anak kula menika dipun kuwalonaken wonten ingkang dipun sanding dipun pangku dipun rangkul namung Gatotkaca mboten paedah menawi kula menika dados atmajanipun Raden Werkudara ingkang pambayun ingkang pambajeng nanging nyatanipun kula tebih saking kamukten tebih saking raos tresna tiyang sepuh dhateng anak Kanjeng Rama menawi pancen boten saged tumindak adil kaliyan putranipun sedaya
kula inggih boten badhe narimaken. Kula boten ajrih najan aben ajeng kalian pepundhen kula para Pandhawa. Lore soma nanti gamanaga kulungono duk ning dukul kono dadi asal Satiwana. Kok akeh men sukses. Nggih. Ya ngono kuwi, Nger, ya ngono kuwi sing tak karepake. Wong kuwi aja ming penak-enak, kapenak lungguh kendangan dengkul sira tumpang. Ngono apa anane? Wah, lah nek kowe dadi wong ming nampa apa anane, ora bakal mukti selawase urip. Wong kepengin mukti kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh. Yen perlu sedulur dhewe nek panjenengan meparangi kamuktenmu ya kudu disingkirake. Nek ora mentala nyingkirake sanak kadang mitra kawruh sedulur, wah, selawase ora bakal mukti, ora bakal mukti. Inggih Kanjeng Hyang. Nek panjenengan Werkudara iso tumindak adil, gunane apa? Antarja duwe dadi anake Werkudara. Nek perlu rasa dadi duwe wong tuwa, sing baku kowe iso mukti ngawi Banyakrawati Mbau Denda. Yen wakmu Darma Kusuma melu-melu perkara iki katutke dosane. Wis tak kendhau. Pamanmu Janaka melu-melu perkara iki katutke dosane. Wah, Antarja iki kondang satriya, sekti kalingkang jayaning perang. Eyangmu kuwi Jawata. Lah kok dadi kowe wong jiregete wedi mati nek ora kuwani ngelingke karo pakartine wong tuamu sing kelimput. Kanjeng Hyang. Ngestakaken jauh. Dinten mangke mboten dangu lebani jumangkah wonten Garing Amarta. Menawi tiyang sepuh kula sak mangke mboten saged tumindak adil dhateng anak-anakipun. Kula inggih mboten narimaken yen perlu kula ajeng wani kalih Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Ngono kuwi sing tak karepake. Kelamban Dewate. Nggih. Ning wanti-wanti lho aja nganti konangan para Pandhawa ndak malah ngrekoso. Pun sampeyan mboten sak kuwatir. Perkara niki bakale Antarja ngembake ngelingake dhateng para Pandhawa. Luwe-luwe Antarja mesti bakal mentala karo Garutaca. Bayi wingi sore kok gedangkrang sira tumpang lungguh dampar. Kakangne sing tuwawe kon klesa tanane ngisor kok adine ngidak cengele wong tuwa iki cara aku wis ora pas, ora bener. Kudune sing dadi aturan pringgotan iki Antarja. Wong Antarja ki anak barep kok. Menawi ora usraosaken terus panjenenganipun Bapa Eyang Prembanduna. Sing kudune dimuktekke dhisik iki anak barep, ora kok anak nomor loro. Mila babar pisan badhe kula aturaken. Menawi Kanjeng Rama Kyai Jodipati sakmangke boten tumindak adil, kula ingkang badhe ngapokaken dhateng tiyang sepuh kula. Yen Gatotkaca boten purun lengser saking negaring Pringgondani. Kula mboten ajeng wang-wang nadyan kelangan sedulur dhewe. Nek perlu ajeng kula senake. Bagus. Ngono kuwi, Kan. Sing jeneng wong ki nek isih kebondo rasa tresna, kanugrahane ora bakal tumiba. Nek rasa tresna kuwi iso dikipatake, kanugrahane bakal cepak tumiba. Lho kuwi tenan. Kuwi tenan. Mula ora sandadak kowe dirasa tresna karo adhimu Garutaca karo bapakmu Werkudara. Singkirke rasa tresna kuwi. Nek wis ora ndek kedurungan rasa tresna, Gatotkaca tok pateni, Werkudara tok waneni, kowe bakal mukti ngawi Banyakrawati Mbau Denda. Kang, aku sing sowan aja kaget, Kang. Oh, Kang. Raharja Saprabamu Yayi, pangestune Kakang Antarja slamet tekaku. Bektiku katur ya, Kang. Ya tak tampa, Yai. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Irawan tak tampa. Kosek iki ana rawuhe Yang Duna karo Yang Patih iki do ngapa? Tilik karaning kararjaning pun Kakang. Ming tilik tok. Iya, Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo Yang ya. Ya wis kono ngabekti karo ki Yang Dunane Yang Patih. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbak. Oh, Antasena tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Nger. Tak gegem dadekake jimat. Simbah Patih bektiku katur. Iya. Nggih tak tampa pangestuku tampanana tak gegem, Mbak. Pun boten sah omong. Niki wonten Linmas sing teka mriki. Nggih, Dik Patih. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teko Siadi rawuh ning jangkar bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Garutaca dadi ratu ning Pringgondani. Monggo wiwit pawiwahan nalika semono Kakang ora rawuh. Iya, Dimas. Lah, aku kok duwe rasa mangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Garutaca. Mula tumuli aku budal saka ing Randu Gumbala ngampiri Kakang Antarja ning jangkar bumi wigatine ya Kang yo ora ketang sedhela niliki negara Pringgondani.
ora ketang sedina niliki adi mulih-mulih dadi ratu sing entuk sasi iki kahanane piye nek perlu awak dhewe melu nentremke kahanan Pringgondani ngewangi Kakang Garukaca nggone mangreh para kawula sak negara Pringgondani. Monggo ndak Kakang Garukaca duwe penggalih sing ora prayoga, penggalih sing ala karo Kakang Antarja. Mula aku ngampiri Kakang iki tak kanthi nang Pringgondani. Yuk, mangkat karo aku bareng nek perlu Irawan barang dijak. Wong Irawan ki anake Bapa Janaka, mesine wae nyengkuyung karo lenggahe Kakang Garukaca dadi ratu nang Pringgondani. Dimas, piye? Yen siadi arep budal ning Pringgondani, pun Kakang ora iso bareng lawan lakumu. Lho, sebabe anu aku lagi duwe ana perkara ning Kasatyan Jangkar Bumi. Nek pancen Kakang Antarja duwe perkara ayo dirampungi tak ewangi. Dirampungi tak ewangi. Nek wis rampung perkarane tak kanthi budal ning Pringgondani. Lah nek aku wong aku dek jaman Kakang Garukaca kuwi dadi ratu aku ana, aku ya teka. Ning aku mikir kok Kakang Antarja ora teka kuwi ndak ana panyokra bawa sing ora apik saka penggalih Mura Punden Pandhawa. Mulai tak kanthi dina iki. Siadi mangkat ton dhisik. Lah, aku moh nek kon mangkat dhisik nek ora bareng karo Kakang Antarja. Bareng ya, Kang. Dimas, aku paripaksa ora bisa. Lan aku ora bakal temekan ning proyek Pringgondani. Kose to, sampeyan ki kok aneh. Sampeyan kok beda karo adat sabene biasane tak jak ning Pringgondani. Yo Kang yo tilik Kakang Garukaca, sampeyan gregah. Yo Dio. Wis ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Garukaca kuwi banget lahir batin. Ning saiki kok barang kowe tak jak kok semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Antarja jujur karo aku. Ora sak perlu wedi wong aku ora tau to nyentulani rembug Kakang Antarja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak semapa. Ora ana apa-apa Dimas, aja goro. Nek gaul karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ora ngel digoroi. Ya wis bloko ana apa? Mbangane aku sing bedhek. Neng aku sing bedhek malah sampean kewirangan. Ning lho saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Antarja tak jak ning Pringgondani tak derek ning Pringgondani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati ki ning pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu ki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh ki ngerti anak Jodipati ki eneng 3. Sapa wae? Kakang Garukaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Mbuh, mbokne sapa aku ora ngerti. Lah saiki sing barep sapa? Sing barep Kakang. Meng aku tuwa tandha pitakon atiku Dimas. Tuwa tandha pitakon perkara apa? Kok sing didadekke ratu kok Gatotkaca, kok dudu anak barep. Wis prono sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru. Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenekke iki rasaku ora trima. Rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono lho. Oh iya, candak kowe. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepengin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungsa. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik kuwi eneng. Isih kedunungan kulit daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan duwe rasa meri karo Kakang Garukaca ora apa-apa, ning tok ngendikake. Lho. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener. Nek Kakang Garukaca kae dilenggahke ning negara liyane Pringgondani sampean meru kena. Sampean meri entuk, malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Garukaca kuwi nek liyane Pringgondani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Garukaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai ning sing dilenggahi Kakang Garukaca ki Pringgondani. Pringgondani ki nggone sapa? Pringgondani ki nggone Kanjeng Eyang Trembuku. Mbokne Kakang Garukaca kae adine utawa putrane Eyang Trembuku ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Garukaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani. Nek sampean meri kuwi sampean dileh-leh karo bapak.
Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Pomo sampean matur karo bapak, "Pak, kok aku ratu dadekke ratu." Bapak mesti langsung ndasmu atos. Nek pengen dadi ratu bedah negara, boyong putri, bondo ratu. Anak Werkudara kuwi kudu ngenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe. Nek Kakang Garwaca iki lho nggone pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garwaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Trembuku. Nek sampean meri, salah. Salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan ning pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati Dimas ning lahir batin aku ora meri karo adikku Garukaca. Saya aku tak takon kowe jujur, apa lemu meri mergo wedhus loro iki? Oh ora. Apa lemu meri mergo wong loro iki? Nek pancen lemu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis dhahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pundhene. Lah, mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong nglicipi carang papak, ki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban ketune putih, ning atine ndok basa. Ngono. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndahar karo omongane iki, sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta, lelakon iki tak kandhak karo punden Pandhawa, kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok ora ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso, Kas. Wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kalawan tekadku. Nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati iki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kan Rama Kyai Jodipati, sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati. Lah, iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis abang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwoduksina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe najan sakran jangkuplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Lha nek perkara iki sampeyan ora trima karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgodani. Ngono, mangkatun nang Pringgodani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadula karo pepundhen Pandhawa. Yen Antarja ora sarujuk, Garukaca dadi ratu. Sapa sing ngepalangi nggonku bakal mudhunake Garukaca dadi ratu nang Pringgodani. Rame-rame lantas malang-malang tak putung ora iso basa, ora iso ndodok. Dugal warisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih, Dik, kula kali sampeyan teng mriki ngojo-ojoki. Nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep balila karo negara Ngamarta. Didangu karo Werkudara sebabe apa? Ning kono ana Durna ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng mriki enten kula kali sampean Panakawan do brubut goleki kula karo sampean. Bagong nggawa pacul. Gareng nggawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampeyan iku ajeng dipacul sirah sampeyan. Oh, lole. Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja. Wonten dawuh ya. Oh, iki Antarsena ora tak oyak. Ora tak bondo karo krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta. Sing cilaka eyangmu Sekoli. Lah kok ora nganti aku kok gagas tekan semono. Jangkar bumi kerawuane Yang Durna karo Yang Pakti Sengkuni. Kakang Antarja tak jak sowan ning Pringgondani negara Ngamarta. Malah semune wis diwalik tingali karo Eyang Penemban Durna. Ketitik tak jak kok malah mripate abang. Raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke wah jan. Oh alah Kang, lha kok dadi ping tekan semono kekuatanmu. Kowe gampang diblithuk karo pandal maning jajalan
nek nganti tumindakmu ora tok lereni kowe engko tuna dhewe lho Kang. Kowe tak kandhake punden Pandhawa mbuh dadine. Syukur Kang. Nek Kakang Antarja nusul karo aku, mbok menawa tegese Kakang Antarja kuwi wis eling yen to apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik. Antasena. Piye Kang? Aku nusul karo kowe aja mbok anggap yen to aku bakal prapta nang negara Ngamarta. Lho, iki isih diteruske to? Rembuge iki isih diteruske. Mapan durung rampung perkaraku karo para Pandhawa. Oh, lah pancen wis kualik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarja dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Mulane omongan karo menungsa loro kae iki aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong sing kaya ngono kae iku keplok-keplok kowe iki mengar didu karo wong tuamu, mar didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padang rembolane isih jembar kalangane tak gandeng. Ayo to, anak Werkudara aja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa. Nek nganti wani sampean sing tuna dhewe. Ora sakokan gunung tanpa gunung. Kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene, kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara? Lah wis jangkar. Kanjeng Rama ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Ulah sing ngayal tenan iki. Dikandani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarja apa melu Werkudara? Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe kok iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrake aku kok. Ora mung dompar ampiri. Kontrake. Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan ki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean, sampean tumindake ala. Nek ora gelem melu aku kita rudha pariksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adimu lanang sakaremu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono Kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kakangku tuwa dosa. Moh manut apa ora? Ora manut jembalani Kang, aku adimu, tak jembalani Kang, aku adimu Antasena, ora peduli. Awiranmu aku ngerti yen Antasena kuwi digdaya. Antasena kuwi ampuh. Tantem kok tanpa kedhep, tanpa ngrasake lara. Ha ngerti aku to antem ora ngrasake lara kok lehmu ngantem mempeng. Boyo leren. Aku ora bakal leren. Ngajar karo kowe nadan setahun tak ajar aku betah. Ayo nyo, aku ora ngrasake lara kok. Malsa, emoh, malsa, wegah. Sampeyan iki dulurku tuwa. Nek nganti tanganku tiba ning awake dulur tuwa, dosa. Aku sesuk nek mati duwe utang sing ora iso tak saur, cemplung neraka. Ora usah dadak ngrembug perkara neraka swarga. Iki jagat ora ngrembug perkara neraka karo swarga. Ora ning ora dirembug ning tata rembug wong aku iki wong iki sing tak pikir ki sesuk kan. Saiki ki ora tak pikir sing tak golek iki sesuk supaya aku iso mati sampurna apa aja nganti gawe dosa. Kowe malsa ora. Pilih ana awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah. Lho, kowe otak besar lho iki sing tok donya. Nggon sirah lho. Mula kowe malsa ora. Kowe malsa. Yen kowe ora males, cetha kowe wong jirih getih wedi mati. Anak Werkudara sing jeneng Antasena kuwi meringkus pepinjungan kaya wong wadon. Ayo kene sandangi cara wong wedok tak pupuri, tak bengesi. Kowe tak naik jarik, kowe tak naik kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kuwi mau? Nek perkara kowe ngece aku ora apa-apa, nek aku tak anggap wong wedok. Aku kon gabung karo Mimin karo Apri ya. Terus kon joget ngene iki. Ora sudi aku. Nek ana wong ngecek karo Antasena, aku dunekke wong wadon aku ora trimo. Karepmu. Ayo, Walesen Antarja, kon males tenan. Walesen ngamit lho, Kang. Ora jeneng aku tumindak dosa, ming mituruti karepane Kakang Antarja. Tak weruh dening Bambang Antasena. Nalika semanten mundur Sang Antarja, duka yayasin impik. Pasuryan abrit gergadak kaya kembang murawari, kayaning jagat gayaning para dewa. Dupi duka yayasin impik Sang Antarja, madha ciunge sacuraning warak.
Ngeruk kaya raseksa. Ayo terangane ketok sae. Lah kok dadi aneh. Kakang Antarja kok greng kaya buta. Modot lho Kakang Antarja iki ndadake untu dek kapan ya? Kok ana siunge gedhe banget. Nyokot duluku nganti kemeranyas nek ora tak kipatke aku tekaning pati. Lah keterangane ora ming pambujuking Begawan Durung karo Pati Sengguni. Ning pancen Kakang Antarja wis kesasapan jiwane iblis dal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asastati ana. Ya kaya ngono kuwi, Ger, kaya ngono kuwi. Sapa sing ora mathuk, sapa sing ora gathuk. Karo penemune putuku Antarja kudu ditegeli. Yen perlu adimu Dewi Antasena mau. Yen dadi pepalang kudu ditegeli, kaya ngono kuwi. Wong nek arjang gayuh marang kamukten, wong ki nek arep gayuh marang derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sing luwih diajeni marang sak pepadaning titah kudu mentala karo sanakadang mitra kawruh karo dulure dhewe yen perlu disingkirake yen kira-kira dadi pepalang. Kanjeng Hyang Panci mekaten. Ingkang salajengipun kados pundi? Lho, aja mandheg dalan, aja mandheg dalan. Dioyak Antasena. Nek perlu digoleki menyang ndi dununge si Gatotkaca. Gatotkaca ketemu, rasa datani takoni werna-werna. Pateni. Gatotkaca mati. Kowe rasa perlu mungsuh bapakmu Werkudara. Liripun. Werkudara mesti angles, pepes, bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Werkudara mesti sedih atine. Wong sedih kembange mesti lara, wong lara kembange mati. Bapakmu rasa tok pateni mati dhewe mergo kelangan Gatotkaca. Inggih. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa sedih, lara mati. Puntadewa mati, Janaka sedih, lara mati. Ora sandadak tumandang karya ming mateni wong siji Gatotkaca, wong tuane kabeh Pandhawa bakal mati alon-alon. Aku mundur alon-alon ngono kuwi. Kaya apal rumangsaku. Lho wau sore kok ditanggapi kok Pati. Nggih. Nggih. Eyang kula ingaten kula badhe ngupaya wonten pun kadang kula Garukaca miwah Antasena. Yen perlu wong tuwa kula para Pandhawa yen pancen ora remake Antarja tandinge bagus, kudu kaya ngono. Si Irawan mana di Irawan? Nggih. Sajaipun wonten wingking. Irawan dijak tak keri. Dijak Irawan kuwi adimu sing kok tresnani. Nggih. Dikanthi dibujuk Irawan supaya aja nganti gelem nyembah karo para Pandhawa. Yen perlu Irawan diseni supaya dheweke uga ora nrimake marang para Pandhawa. Nggih. Mergo Janaka kuwi anake akeh. Janaka kuwi kok didadekke srana Irawan nesu karo wong tuane. Nggih. Tok kandhane nek Janaka iki wong ora adil, Abimanyu mesti diwenehi kanugrahan. Nek anak Janaka liyane sapa sing dicedhaki karo Janaka? Ora ana. Janaka ki pancen menungso ra tatanan-tenan. Mboten sampean kok sapa-sapa mangluputke. Sisan, Dik Pati, sisan. Pun dadi kaya ngeten iki sisan. Nggih. Ming gelem anak-anak ora tau gelem ngopeni. Anggere ana desa ana anak jenenge anake Janaka, anggere ana kutha ana bocah anake Janaka. Rumangsa kula nek dijejerke rupane padha kabeh Dik Pati. Nggih. Nggih, Kakang Prembandina. Kudu disenake. Nggih. Bapak Eyang Durung kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati, kula tuntut tindakipun panjenenganipun Payah Mas Antarja. Panjenengan